Getuk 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 war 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 blaku war blaku war blaku war blaku war. Lah kok isih petungul ngono ki ngapa? Pun Mas. Pun Mas. Ngene. Cekap semanten kula nyuwun pamit bilai topik wal hidayah. Assalamualaikum. Bilih kadah musibah nyuwun pangapunten. Lah niki lho mboten gelem mandeg niku amresaene kepripun? Carane pripun? Napa cen enten sengketa batin kalih kula? Oh ngeten. Biasane Purbawasesa ning Pak Dalang. Pak Dalang. Waduh Pak, orang gue pecah aku. Alah, yo mecah-mecahno piring kok. Purbawasesa, Pak Dalang. Amit, jenengan dek nyuwun pangapunten. Hup. 50.000 iso ngendhek. Oh, durung iso jebul. Isih mlaku ki. Duh, Pak urung, Pak. Jaiponge urung jaiponge. Ayo Pak. Pak. Lah pun jenengan wis nampa bayar? Kene. Nglegowo. Matur nuwun pun digongke nggih. Nggih. Mas Ganti. Lah sapa? Rampok laras. Warga laras kok rampok laras. Senengan. Ini mike.